Dateng mriki mboten wonten guru, mboten wonten murid. Kita sarasean menika isinipun musyawarah nggih. Dados sampun ngantos diduga kula niku mejang napa mucal. Jer sedaya kala wau gadah hak lan kewajiban ingkang sami menginjak peradaban dunia. Oleh wong penghayat pengen sinau apa wae oleh. Apa meneh padha-padha penghayat. Apa meneh padha-padha kejawen. Oleh. Monggo. Namung nggih niki wau sing kula matur, sing oleh kok kene aja buka ning kono. Nggih, cetha nggih. Manusia harus banyak belajar. Nek wonge belajare mok siji, ngertine ya mok siji. Pada dasaripun manungsa pancen kedah percados bilih Gusti wonten ingkang angka kalih manungsa mbok menawi percados bilih manungsa niku gadah sedulur ingkang sejati. Nggih, sedulur ingkang sejati menika sejatosipun saged dipun wastani kepanjangan tangan Tuhan. Wonten ingkang mastani pamong sejati. Nggih. Sedulur sejati menika utusanipun Gusti. Saged diwastani kepanjangan tangan Tuhan. Boten wonten ingkang saged ngeteraken wangsul teng pangkuane Gusti, mbok bilih senes utusanipun Gusti. Ya. Nah, pasinaon dateng mriki bebas, Pak. Mergi paguyuban kawruh sedulur sejati menika dateng Tuban menika wonten 3 panggenan. Ingkang angka setunggal dateng Desa Pliwetan, Kecamatan Palang menika derek kula ingkang sepuh panjenenganipun Bapak Suprawi Surya Atmojo. Ingkang angka kalih dateng Desa Sambongrejo mapan wonten ing Kecamatan Semanding, panjenenganipun Raka Mas Durajat Bima Raharjo. Lah kula niku ingkang paling enem. Kula ingkang paling enem, ingkang mapan wonten Desa Ngimbang, Kecamatan Palang menika. Amargi napa? Nggih. Amargi kula nembe mawon jejer penuntun menika senes guru lho nggih. Kula jejer penuntun menika nembe tanggal 13 Februari tahun 2020. Kados ngantos sakmeniki nembe 3 tahun. 20, 21, 22, 23 sekawan tahun 3 tahun winginane. 13 Februari 2023 nih, 3 tahun. Berarti 3 tahun langkung 3 bulan menawi. Sak niku lan gangsal nggih. Nggih. Matur suwun sanget Gusti sampun ngeparengaken
Dados kula jejer penuntun niki nggih mboten karep kula piyambak. Para kadang-kadang mbok pilih ingkang nderek sinau dhateng mriki upaminipun kok kepengin semerep nggih, pengin nderek sarasean dhateng Sambangreja monggo. Pengin nderek sarasean dhateng Pliwetan monggo. Namung kula nyuwun setunggal mawon nggih. Ingkang sampun kula aturaken, ingkang angsal saking mriki mboten usah dibuka dhateng mrika-mrika. Upaminipun wong SS pengin melok sarasian nggone Sabta Dharma monggo. Napa? Memperluas pengertian. Tapi nek ndelek teng paguyuban lintu monggo. Tapi gadane kiambak mboten bareng dibuka dhateng mrika. Intinipun kersane nek teng mrika kersane asal tambah pengetahuan. Kula mboten mageri, mboten nglarang. Manusia harus banyak pengetahuan. Mulane kula mboten nglarang. Napa malih sakniki manungsa niku kedah sakniki pun wancine Pak menginjak peradaban dunia. Oleh wong penghayat pengen sinau apa wae oleh. Apa meneh padha-padha penghayat. Apa meneh padha-padha kejawen. Oleh. Monggo. Namung nggih niki wau sing kula matur, sing oleh kok kene aja buka ning kono. Nggih, cetha nggih. Manusia harus banyak belajar. Nek wonge belajare mok siji, ngertine ya mok siji. Kula mboten kados lagu niku napa aja dibanding-bandingke. Kula mboten wedi nek niku. Nek ajeng dibanding-bandingke monggo. Tapi kudu ngerti empan papan. Wae dhewe digegem sing rapet. Nggih. Mergi napa, Pak? Sinau ngeten iki. Belajar teng penghayat, sinau ngeten iki sinau bertuhan. Nggih, kita belajar bertuhan. Para bapak, para ibu, mas-mas, kadang werda, kadang taruna, saderengipun kita wawan rembag, imbal wacana, jar kita sedaya menika dateng mriki mboten wonten guru, mboten wonten murid. Kita sarasean menika isinipun musyawarah nggih. Dados sampun ngantos diduga kula niku mejang napa mucal. Jar sedaya kala wau gadah hak lan kewajiban ingkang sami. Dateng mriki kawula namung nderekaken panjenengan sami. Monggo belajar sareng-sareng nganut tataranipun piyambak-piyambak. Para kadang ing dalu menika kula badhe matur mbok menawi seradi kathah sepisan mahanani bab paguyuban
kaping kalih ngenani bab kegiatan. Margi sekedap malih kita ngansik pengetan warsa enggal ngansik tahun 1957 Mijang. Para kadang sepisan matur bab pasinaon, kita sami-sami gadah gegayuhan ingkang sami, namung bentenipun tataranipun ingkang boten sami. Mergi ingkang wonten ingkang sampun dangu, wonten ingkang serati dangu, wonten ingkang nembe mlebet dadi warga. Jer dateng SS mriku sampun kula aturaken boten wonten guru, boten wonten murid. Sing wonten namung warga. Nggih. Warga penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa, kawruh sedulur sejati.